Wong raneng kunge lur. Nyambuti suket sing wis ndembrung. Karo guwaki tanduran sing wis ora produktif. Cik manuke ngenteni wong makani pitik. Nek wis pitike dipakani do mudhun nuntut mangan. Ya Tek, tak nyapu sik ya. Barenge tak pakani kowe. Lanjut nyapu. Wong nyaponi nggon sak supek yo megere gondok.